Nah, terus salajengipun nek awak dhewe duwe salah, lah kok sing disalahi ki mau wis sedo. Kita sing disalahi pun sedo. Kita bagaimana? Ya tetap minta maaf. Tetap minta maaf. Mulane nek saged ketika berbuat salah langsung minta maaf, ndak keburu mati. Berarti kan ngoten. Gak usah nunggu bodoh. Tapi nek keburu mati, sing penting minta maaf. Minta maaf ya didongake kiri Fatihah, nek iso sedekah di niati kanggo wong niku. Nek iso malih ya siap. Jarange ziarah ya teko maca donga aja ziarah terus aku di ngapura ya ora usah ngono. Engko dijawab padha-padha malah repot ngono. Dijawab lah. Mbah, sepisan kula ziarah jenengan silaturahim. Kaping kalipun nyon ngapura ya Mbah yo. Yo nang tak dongake muga-muga cepet iso aku repot ngono. Malah mlayu. Yen nek saged ziarah, nek mboten saged wis teko didongake kiri Fatihah. Mangke insyaallah lah. Insyaallah napa? Insyaallah siji tetap gugur kita karena sudah minta maaf. Dan insya Allah hadiah kita, doa kita membahagiakan yang dikirim itu tadi. Soalnya apa benar itu asupan. Doa yang kita kirimkan itu jadi asupan. Itu asupan makanan, asupan gizi kepada yang meninggal itu. Mula kan ono cerita. Ya ono cerita. Jadi kula ki duwe Pak Lik berarti. Adike Pak Gofar almarhum Pak Gofur. Nggih. Alumni almarhum Pak Gofur niku nate nglakoni duwe mlaku awit koploso sampai ngene Bangkalan. Lho pas gone Madura mriku bengi-bengi. Bengi-bengi gone Madura ketemu karo wong gek slametan. Dilalah suguhane kuwatah omahe gedhe. Nah, beliau nderek jagung ten mriku, nderek tahlil jenenge mlaku bengi-bengi pengen istirahat sekalian wis ana slametan izin nderek di sini melu tahlilan. Melu slametan. Yo maam-maam beliau ngrasake ngehan. Terus beliau malah dikengken nginep, begitu nginep beliau wis arep. Yo tangi-tangi jebule kuburan. Jebule kuburan lho. Lah kok iki kuburan, akhirnya ditangletke iki makome sinten? Jebul makome ulama setempat sing saben dina diziarahi, saben dina dikirimi doa. Oh berarti kondisi kuburan nang alam barzah. Nek ben dina diziarahi, ben dina dikirimi doa iki kaya dene wong mayoran terus, wong slametan terus tur omahe kaya dene omah apa gedhong gede. Kuwi isyarah. Oh, berarti memang nek awak dhewe duwe keluarga sing pun sedo, sesama iman, sesama Islam, nek saged aja ngenteni 7 dina, aja ngenteni 40 dina, aja ngenteni mendak, aja ngenteni haul. Teko ben bar salat ditungake, di Fatihah doakan dan lain sebagainya, diyasini nek misale apa jenenge ana wektune diyasini dan lain sebagainya dikirim terus ben ngopo? Ben keluarga sing kang pun sedo niku nggih tetep napa ten mriku gadah kiriman. Jadi tetep niku penting, donga niku penting. Lha niku wujud nyata wong isih urip dibuktekke. Padahal ora pengen ngerti tapi diparingi ngerti karo Gusti Allah.